manut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing citra sira Risang Setyaki menyat ngambil sanjata sarusa mentang langkap Burisrawa mati pinanah ketiga bondo Ndara Ceki selawas kula nembe menika panjenenganipun Ndara Setyaki nganti kalih kula sak anak-anak kula boten to Gus sampeyan niku duwe gegayuhan napa kirang napa cobi to jenengan niku putrane Narendra Gung Binetara turadine Prabu Basudewa Ratu Mandura adine Harya Prabu Ratu Kumbina bapak sampeyan niku Ratu Lesanpura Prabu Setyajit nome jenenge Ugrasena kirang napa panjenengan niku didukani kalih Kang Rama ora Kakang lah enten napa Gus yo persajan wae Kyai Semar jroning atiku aku meri lawan kadang-kadangku meri pripun Nadyan Setyaki kowe wis kedunungan kasekten aku duwe aji macan putih rikala semana singa mulan jaya manuksma karo aku nanging pranyata aku iki durung duwe andel pitaya kaya kadangku Kang Mas Arjuna Darbe Pusaka Kyai Pasopati Kakang Kresna duwe senjata cakra Kakang Prabu Mandura kagungan senjata nenggala karo Trigara Kang Mas Werkudara Darbe Pusaka Kyai Gadorujak Polo aku iki duwe apa aku iki ora dikeparengake yen aku iki Darbe Panjenengan Darbe Panjaka karo Gusti nggih Gus kula sakniki mpun tanggap mpun ndungkap napa sing mangkersake nadyan to sampeyan niku meri ning ora serik tegese panjenengan niku meri ning meri duweni gegayuhan kang luhur niku sae ing atase pendan niku nom-noman tegese bocah nom nggih niku mau Gus weling kula nek panjenengan Darbe Penjangka sing mantep madhep jroning ati ampun nganti kena gudha niku enten loro gudha kasar gudha alus gudha kasar kaya ta wong kumingsun pamer to sing balung kuleting kulit lah nek gudha jroning ati niku wong pamer ngumukake bab perkara kepinteran sok ngremehake kalih liyan enten piwulang cara kuna ngaten nggih Gus Kyai nek sampeyan rikat aja ndisiki nek landhep aja natoni nek sampeyan pinter aja mbodhokke liyan ngeten iya bakal tak estokake pun saniki diweningke ciptane dimenepke rasane ing cipta nuwun kalih Gusti napa sing mangkersake pamujimu ya Kyai muga-muga kasembatan sing tak gayu nggih aja wedi lara aja wedi mati urip dipasrahke kalih Gusti kemawon Gus Tan samar pamoring suksma sinaksma ya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap bengaluyup
sigra ngeningaken cepa. Raden Haryo Setyaki kawis tinggal yen to sedakep saluku tunggal. Suluku nutupi babahan hawa sanga ngeningaken Pancandriya. Panca limandriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bebayu pateng perkara mung sajuga ingkang sinidhi kara. Mandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayun. Kayungyon angayati ayaning parutama kaya mati jroning urip jroning pariyep layaping aluyut pindha pecating supena sungsuping rasa jati. Jati-jatine Sang Setyaki ngatas marang dewane. Dereng ngantos nampi wewenganing Bathara Kedadak. Ana naga gedhe sak bangka tingetal nyaut marang Haryo Setyaki. Kakak. Kadarta Raden Haryo Setyaki kapulet wujuding naga tan asanes. Ing mriku warangka negari Swala Bumi. Wrangkanira Prabu Narasinga. Sarkana Patih Naga Banda. Riwutnya naga den kipataken wujud dadi ora seksa. Wah! Ah! Kowe kang aran Setyaki ora tedhe ngaling-aling. Rikala semana wujudmu naga saiki wujudmu buta sabaranu. Wrangka dalem Swala Bumi. Kawulane Gustiku Prabu Narasinga, Patih Naga Banda. Aku ora trima sedaning ratu Gustiku Prabu Singamulang Jaya. Maruta tak belakake keparat yen to sediamu kuwi ngreridu gegayuhane Setyaki. Cilik loro gedhe temekaning pati. Ora-ora ndak tinggal loncat gelanggang colong kelayu. Gelak limpamu.
Kacarita kapuleting naga Raden Setyaki nganti jangganira pinuleting pethit kaya pedhut-pedhota Gulune Setyaki. Ananging sang bagus maksih henget Purwadaksina astanena kekalih ngasta janggane naga Guluning naga. Rikala semana cinandhak Raden Arya Setyaki kauntir ilang wujuding naga ing mriku wonten pusaka gada kang kuning rupane kang awarna sumorot panjaya kencana. Oh, Pragenjong Pak Pong Warudoyong Kalicode sapa sing gawe iki? Pangabekti kula katur pukulun. Ya. Pangabekti kita wis ulun tampa ndadekake suka marwataning Tyas Ulun. Kaget rasane atimu. Inggih pukulun. Mboten nyono menawi mengsah kula saged Mancala putra Mancala putri. Wujudipun araseksa nanging kala mangsanipun wujud dados naga. Saijaripun naga kula prawasa malah menika dados pusaka. Walah dalah. Yaki kula wonten dawuh pukulun. Mengkene. Ya wis saka anggonira tarak brata gedhening tapanira Jawata mudaneni tegese mituriti apa kang dadi panuwunmu nggonmu gagangake Angersula. Meri kelawan kadang-kadangmu dupeh duweni pusaka. Sira kepengin pusaka kang permati nanging kowe wani tarak brata mati raga. Gedhekke lelabuhan nganti pepatih swala bumi ingkang aran Nagabandha. Wujud raseksa yen Triwikrama wujud dadi naga. Nah, saiki wujud dadi pusaka. Yaki ilanging naga wujud gada wesi kuning. Gada wesi rupane kuning nanging arane pusakamu kuwi gada Kyai Nagabandha. Makaten urut ya pusaka gada Kyai Nagabandha kuwi ampuhe kagila-gila. Inggih pukulun mbok tamakake Gunung Jugruk Segara Asat nanging yaki wanti-wanti dawuh ulun pusaka kuwi aja mbok nggo sumungah sesungaran pamer umuk dupeh kowe duwe pusaka permati. Pusaka kuwi gunane kanggo memayu hayuning jiwa
Kaping pindhone memayu hayuning kulawarga. Kaping telu memayu hayuning sasama. Kaping pate memayu hayuning dawana. Mekaten Pukulun. Ya. Mula kantenana sabar narima. Gedhekna. Atur panuwunmu marang Gusti Kang Akarya Jagat. Pamriye ben saya ampuh pusakamu. Inggih Pukulun. Kula istakaken dawuh paduka Pukulun. Nah, mula supaya ora sembarangan pusakamu bakal tak papanake ana jroning lengenmu kang tengen to ana parigawe kuwe mung kari ngeningke cipta. Pusakamu bakal mapan ana ing epek-epekmu. Mekaten Pukulun. Ya, meningno ciptamu, menepno rasamu siaki. Panuwun ingkang tanpa upami Pukulun. Sak sampunipun Gadanaga Banda sampun rumasuk dumateng tangan kula. Ya. Yaki. Gedhekno pangati-atimu. Sebab apa? Isih ana tunggale. Mula sing ati-ati Yaki. Ngestaken dawuh paduka Pukulun. Kakang Yayi Setyaki wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu. Duh adikku Di. Eling-eling sira iku mau trah Mandura. Tegese nadyan to sira iku mau cilik wong-wongane gedhe tekadmu. Nganti mbok arewangi kowe tarak brata mati raga bobote nggonmu ngupaya kasekten golek pusaka. Koko Prabu sakmangke paduka sampun priksa piyambak. Weh dalah. Ya. Saiki pun Kakang wis nyumurupi tuk sumbring lelakon iki Yayi. Oh, dadi cethane mono nggonmu nyengkuyung kawan Setyaki karana Setyaki ya kalebu trah Mandura. Lah inggih to Koko Prabu. Nyatanipun Paman Setyajit menika kadanganemipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi. Ya, pancen ngono. Setyaki wonten timbalan iki ngadhep. Iki isih ana sawetara. Cundhuk kawan wewangsaning Bathara. Dina iki Siadi kudu tumandang gawe. Pandhawa entuk klilip rikala semana saka pakartimu. Lepat kula menapa dudu Setyaki sing luput. Trubusaning satru tukulaning mungsuh. Iki sing ngreridhu lawan kadangmu para Pandhawa cekap boten ingkang rayi.
Alah, bujleng boleh selanat. Setan padha kegujikan. Kowe kang aran Setyaki. Ora tedeng aling-aling kowe sapa? Sumurupa. Aku Narendra Swala Bumi Prabu Narasinga. Aku kadang anome. Wargi Kakang Singa Mulang Jaya. Aku ora trima. Kakangku mbok pateni yen kowe ora trima arep apa. Ayo, belakno seduluring pancen kowe jeleh urip. Ayo. Maju ke para karsa legane ati. Wah, rak unta malang kowe. Kacarita Raden Setyaki kaperwasa dening Prabu Narasinga ingkang wis wujud saredula. Samono Raden Arya Setyaki eling-eling panuksmaning Singa Mulang Jaya jelek kembar wujude dadya saredula. Parat, Narasinga, waspadakno Kang Permati. Waspadakno Kang Permati. Aku sapa? Aku sapa? Waduh, Kakang. Oh, ladalah Kakang. Kakang Singa Mulang Jaya tak rewangi kaya mengkene Kakang. Sejatine aku mbah pisah karo kowe Kakang. Arep dikaya ngapa kowe kadangku kowe sedulurku tuwa. Minangka kanggo surying bapa, ya wakiling bapakku. Kakang, aku kudu kepiye Kakang, aku mau pisah karo kowe Kakang Singa Mulang Jaya. Narasinga, apa Kakang? Apa kira-kira kowe lahir batin anggono kepengin ngrewangi karo aku? Iya Kakang. Janjane mun aku karo kowe ora kepengin mati ngupaya swarga. Nanging jebul kewan kuwi swargane beda karo menungsa. Ya pancen kudu mengkono kodrate, Di. Mula kang saka iku yen to pancen kowe wis ngrumangsani kabeh luputmu. Sarta kowe kepengin gandeng renteng karo aku. Sing tulus hatimu. Ayo bareng-bareng aku karo kowe. Ngetutake laku ning satriya sing mambek utama ing budi. Supaya nadyan aku karo kowe mati sampurna ya Di. Iya Kakang aku manut. Ayo saiki bareng-bareng ditindakake.
Ah. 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 Oh, ah. Oh, ah. Kacarita Riwuca Prabu Narasina jinambak rikmane kelawan Raden Setyaki ketiban pusaka gada wesi kuning ya naga banda mbledhug ilang saking Prabu Narasina manjing marang gadane Setyaki.